Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Alhamdulillah. Sakjek jumblek aku dadi dagelan. Cakut iki ditanggap wong sedaeng. Hajate pertunjukan rakyat dari Kominfo Kabupaten Pasuruan memperkenalkan UHC. Wau pun diterangaken kali Bapak Agus Setiawardana bahwasanya dari Kominfo Kabupaten Pasuruan memperkenalkan UHC, yaitu pelayanan kesehatan gratis. Sing nanggapaken iki Bapak Agus Setiawardana, DPR sampeyan. Pak, Bu, kapan-kapan nek Pak Agus Setiawardana mbok menawa nyalon DPR maneh didukung nggih? Dipilih nggih? Desa sampean cek tambah maju. Allahumma sholli ala Muhammad. Zaman saiki zaman wis canggih, lanang wedok dolanan HP. Nyambut gawemu lancar, kancamu akeh, duwekmu akeh ya perkara HP. Bojone digondol wong, menengo talah menengo sik talah. Jane dagelan iki aku apa kowe leh ngono. Ya perkara HP. Salah dhewe HP kok disalah gunani. Ngene tok iki lho nek dagelan iki lho ketok 500.000. Kabeh tandake disawer. Embo aku iki keduman saweran po gak iki. Dang ding dung edang eding edang edung. Dang ding dung edang eding edang edung. Edang eding tapi pon tak kedung.
Genteng tiba ngeblak prawan sedaeng bokonge ronge mblak bismillah bismillah waspadai sebab akeh hal negatif sing mbebaya supaya masyarakat tentrem gak ana ero pendidikan anak dolor tamakno cuma ojo lali pendidikan sembrono sebab akeh pengaruh sing marai adik-adik padha rungokno nek sampean cek sekolah dik ojo sembrono tuture wong tuwa dik padha dirungokno supaya sampeyan besok dadi wong sing mulya pemuda-pemudine ya semono uga nek bergaul karo kanca di ojo syukur kanca sebab kanca ngono dik ana sing nguntungno tapi uga akeh kanca sing ngrugekno contone wis akeh buktine wis
sono arek apik-apik terpengaruh kanca dijak bisnis narkoba larangane negara buktine saiki mlebu kunjara mula sing tak jaluk dik nang padha tobat to anggur sekolah sing pinter manut wong tuwa sebab generasi muda mono harapan usolan bangsa sampean kabeh kumbiso sing bakal nata negara Bapak Ibu muga-muga mirengno nek putrane bergaul Pak Bu tetep awasono sing dikuwatirno nek terpengaruh kanca nek sampe mlebu penjara sing susah ya wong tuwa ayo Mas Wijaya Bapak Agus Setiawardana bekerja sama dengan Kominfo Kabupaten Pasuruan sing ditanggap Budi Wijaya ludruk yang di papan atas di Kabupaten Jombang campur sarine tok gak oleh 10 juta muga-muga dulur kene rezekine melimpah ruah liya dina iso nanggap Budi Wijaya maneh. Alhamdulillahirabbil alamin. Golek tambahan areng 200 kas. Ono rondo lemu bokonge rong emblak digendak duda sapine papat bareng wis meteng dadak ditinggal minggat bareng wis meteng kok ditinggal minggat bayine lair gak ono sing ngrumat bayi rodok gede dititipno mbok samad mboke saben bengi dodol lapem nok setan plat saben bengi dodol lapem nok setan plat budale sore mulie jam 4 nek ditakon ni jare teko rapat wingi aku weruh digawa kang jiat aku weruh digawa kang jiat digawa ngetan liwat gang papat teko gerdu kang jiat ora kuat katoke mblorot kecantol kawat konangan karo kang legiman yo njaluk bagian digawa ngidul nang ngisor barongan
ketiban bongkotan mukapan wong wis tuwek kok pencilaan ngesir cewek kate WA-WA-an bareng salah kirim kliru HP-ne wabayan aku dhewe yo tau nglakoni duwe cewek lemu jenenge Yusiti tak WA-WA jange tak rapi bareng salah kirim dadah kliru dukun bayi namung semanten sairan kula sairan boten borong sedaya diparingi seger waras sehat nggih Pak Bu. Muga-muga panjang umur nggih. Muga-muga rezekine melimpah ruah nggih. Ojo lali nek rezekine akeh, nek duwe gawe sedekah desa nanggapa ludruk Budi Wijaya. Ludruk yang paling terkenal di Kabupaten Jombang. Ya Allah Gusti rek ngomong sampai pegel dagelan gendeng gandang metu-metu rek turu tah badot iki dagelan koplak iso gandang metu wis bah sak karepmu waru doyong anu pinggir kali ayo moblong sing moblong kok marah yen ngetan bali mulon tiwase jan ora kelakon waru doyong anu pinggir gunung ayo kintrong sing kintrong gawe bingung turu kerju ditrokon tenggire rupane ayu daluan dandung pret cinta cerut kuntet gendeng anake wong edan dentak prot ora duwe isin lapo isin ora ditabuhi karo panjake kok joget rumangsamu aku iki lapo kluget-kluget ya joget gendeng anggo kene dinggoni joget ngene iki jenenge joget ora lha apa jenenge dene duwe jagane arisan meneso kon niku apane arisan ya akeh buwan diledek sepeda motor nunggak loro pisan kowe saja joget apa wis gak ditabuhi apa bemne kene gawe bayar Bank Mekar kok seneng ya Allah lapo diageran bayarane akeh cek ndek utang Bank Mekar lho apa kewajibane wong urip iku ndek utang nek gak duwe utang nyambut gawe males diguyu ibu-ibu iki lho lapo dagelan kok ndek utang Bank Mekar sing ndi sing guyu ya ibu-ibu iki ibu-ibu iya ayu-ayu iku iya guyu iku ngono ketuane Mekar tak kandhani lambemu nek ketuane Mekar guyu iku Tet ngono ku jare utang Mekar iku jarene ana sing gak bayar iku kancane urunan ngono urunan kakekmu dana talanan kok talanan oh kae bayar sing gak gelem bayar lho lalar gawe prasastine ngono iku ana sumpah goblok ngono ku nek 5 juta bayare piro Tet saiki dipermodern 250 nek 5 juta ya iya lah nek 10 juta 500 rong minggu nek duwe dibayar ya iya
dalane kan di dhuwit. Ala ya sengit kanggo jeding-jeding buri ngono. Lambemu. Kowe penggaweane. Waro doyong. Doyong ana pinggir gunung. Ayo moblong sing moblong tambang gawe. Yen ngetan kali kulon diwasetan ora kelakon. Waro doyong pinggir kali. Ayo moblong ayo moblong tuku donak menyang Madiun Krasa enak gak gelem mudhun. lambene Apa? lambene rusuhan iki. Lah apa? Tuku donak menyang Madiun Krasa enak gak gelem mudhun. iku jenenge purno Ya ora. rusuhan. Ora. Apa? Putuku numpak odong-odong. Putuku numpak odong-odong krasa enakmu meting telu gak gelem mudhun. Ledeh kok tak kandhani dompetku. Aku sampai siak-siak tetet. Kon maneh gawe aku ya griming-griming. Waro doyong pinggir rembang. ayu kinclong Ayo kinclong digendang uang. menyang batu mampira dampit. Ketoke mlebu dadak dikempit. Lambene kutet minggat to. Apa itu? Rusuhi dagelan. Bayaran 850 ae gak tau bener. Omonganmu ku rusuhan iku. Sing rusuhan apa nih? Menyang batu mampira dampit. Ketoke mlebu dadak dikempit. Gak rusuhan iku. Ora. Apa iku? Wong rokokan. Rokokan lho, rokoke ya amit-amit lho, dhewe lho. Mlebu beleng ya. Ketoke mlebu nang cocot dikempit ngene iki lho. Tet sampai siak-siak aku tet. Kon maneh aku ya wis griming-griming liwat pinggir gunung mangkon. Waro doyong Sumur. ayo moblong Ayo moblong lakune ngawur. menyang dampit numpak becak. Gone nyepit rasane enak. Jember aku. Diagelan ngomong rusuhan ae. Apa? Menyang dampit numpak becak. Gone nyepit rasane enak. Gak purno iki. Oga. Gak kotor. Oga. Apa iku? Ala numpak sepeda motor kudanan ya bisa rasem tatuken dilebono kelek palak. Aduh enake. Katu menung katu. Aduh enake. Iya. Sembarang terus Suparno tok. Waro doyong Pinggir telo. ayo moblong Ayo moblong digendak mapolo. gandeng momot tebu. Nek gak dijembreng gak iso mlebu. Minggato ngangkrik iku. Apa? Ngomongane rusuhan tok. Bang lu kok salah iki. Gandeng momot tebu. Nek gak dijembreng gak iso mlebu. Apa iku? Wong gawe kaos kaki. Wong gawe kaos kaki nek gak dijembreng gak bludut ngene. Trek gandeng momot tebu nek gak dijembreng gak iso mlebu. Kuntek, kon iku mantune modern lambemu. Lho masih patune modern apa? Lambemu rusuhan. Ya gak rusuhan, gak disaponi cocotku. Oh nyanyi dhewe. Bareng gak kaya aku nyanyi tak nyanyi dhewe. Nyanyi mbek kon tambah wedi aku. Atiku siak-siak ae. Ya cocot ae. Nyanyi yo. Iya. Nyanyi yo sing penak. Lah ya apa? Apa maneh wong kene iki wis pinter nyanyi. Wis seru. Lah kon
nek nyanyi gak penak dilekno wong kene. Kaya apa? Masih kene nggone gunung. Oh, tak baca matamu ngono. Jangkrik ngono. Wis tak kok nyotot ae. Kon niku tak kandhani kon niku lho. Cek gak keliru. Masih aku nyanyi ya kepengin dodono. Nggo sedae ngene karo nek kutet iku iso urus swara, iso nyanyi karaoke. Kok dadak ore-ore kabeh iku kepengin tut. Aku wong kene iki karo aku dhewe iki aja sapi. Iya lho. Aku gak ngomong kon tambah nyotot terus ae. Lho aku mang katut ta. Kon tambah gelidir ae. Wes nyanyi. Kau bagaikan rahwana wakbar Alhamdulillah ya Allah. nyubuhi ae. Lho kon niku nyanyi kok gak cocok adan niku lho. Kau bagaikan rahwana wakbar. Sahur. Tak nyanyi diapurane ngono. Ngalih-ngalih. Nyanyi sing temen lah. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Kasih. Saing-saingke ya mesti kalah. Tak oyak aku ya ora mampu. Amuk sameneku menyintaimu. Ku berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada kamu. One, two, three. Oh ami belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam mie cucu. Oh ami belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam mie cucu. Susu perawan. Enake gak karuan, Susu rondo. tak sedot metu rong timbo. Oh ami belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam mie cucu. Oh ami belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam mie cucu. Susu mama. Tak sedot lumah-lumah, Susu emak. tak sedot aku didupa. Oh ami belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam mie cucu. Oh ami belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam mie cucu. Susu mami. Nikmati setengah mati, Susu banci. tak sedot langsung infeksi. Lah apa kok infeksi? Lah kabar ya apa jerakan bancine jerakan rosoane. Ketok coklat tak pikir pentile le tayeng. Adem-adem Ayo golek lagu sing hot. hot. Nah. Ya Allah. Sopo iki rek? Danyange sedaeng metu. Mosok iki danyange wono kitir iki bareng. Sombong rek. Pencap kecep kaya banci kan sing gawa. Modele saiki gawe jas. Oh jelas. Gawe blangkon. Jelas. Ketok tambah ganteng. Aku gak Duwe akeh. jelas. Sayang sedidik. Apa? Bringose gak diatur. Juga diatur piye? Bringos dapurane kaya ngono. Lho nyenyek. Apa? Roh bapak panitia. Iya apa? Pak DPR mau. Pak DPR mang. Apa teko dok Pak Taji bro sampe nang kuwetel. Nggih. Ya iya. Tak tukune pinten, Pak? 7,5 juta. Kekno. Padha kan brengos ae lho. Kekno dikekno. Kekno. Cukur meneh tukul maneh. Senajan tukul ki elek.
Oh brengos ae kena ta Ji. 7 juta kena. Ora. Kena. Ora. Lapo gambo kena? Kok dituku sak cangkem-cangkeme ta lho. Aku gak cangkem apa? Sampeyan ngoten Pak. Wong tuku brengos nggih brengos lapo sak cocot-cocote. Tambah sugih, duwe akeh. Ya iya. Ngalor ngidul saiki jajasan. Nek gawe jas tambah ketok ganteng. Ganteng kok sugih. Ya Allah Gusti jase apik. Oh jelas. Tuku ah. Gak utang. Aku ki Kok sugih kok utang. Kok sugih kok. Ya tuku. Ya tuku. Nek ndelok potongane pas, iki berarti jahitno nang tailor. Oh iya. Dijahit karo benang ah. Kawat. Mangkelan. Jembek aku. Mangkelan iki. Wong kok sugih kok. Tambah sugih. Tambah sugih. Tas iki kabare panen semangka. Wah, ora semangka. Apa? Panen gobes. Masa? Alah, sak gulut iso metu 8 ton. Alah, gak percaya. Gak percaya piye kok? Gak percaya. Kok iso gak percaya? Gobel sak gula kok 8 ton. 8 ton. Gulutane sak piro? Lho, wong Purbalingga Surabaya. Lah iya wong ngatur gabes e gulutane Probolinggo Surabaya lho. Ngerti bang awakmu? Kamu gawe alah. Petlok kancane le besaungi wong urip kudu usaha le. Aja kok meneng ae. Lah nek wong urip kudu usaha, kon sukses mesti kesuwur. Ora kaya kon kudu kanca sedih. Wis seru. Lho kanca sedih. Cece karo taji. Nang gawe gletek-gletek ae. Oh iya, bojoku loro. Wong aku. Nah, ketemu yang ngono. Kon tuh sana anak. Iya iya. Wis bojo-bojo. Wis. Ya, nek sana anak bojo-bojo, iku nyapu to gawe. Saiki prei Ji. Ya lha apa, Pre? Aku di PHK. Lah iki kesalahanmu. Ngono kerja nduk pabrik, iki kudu sing apik, sing rutin. Lah nek kono di PHK ngene iki terus piye kon terusane? Ayo jajal. Ya susah kan ndek duwe Ji. Bawa makane iku. Oh, rasain lu ya. Jamput badokan rokok iso diwalik nek nyunyuk. Sepisan rasane piye? Gri-gri unyil. Enak. Enak. Ping pindho. Nyonyor kena tekiye. Mangulo. Nek wong sugih rokokan, oncene sak meter. Iki ge nyulik nek lho. Kacau. Aku nek gak Kaya ngono kaya diculuk yang bocos aku. Wedine bocos rokok. Ora. Ji, Apa? mumpung pedhot nek kene Ji. Ah. Sepurane lho ya. Aku jan nang omahmu tapi wis pedhot nek kene. Ji, wayahe bayar BRI Ji. Lho, wayahe bayar BRI ngomong aku. Rumah sama aku wong tuamu ah. Kurang 2 juta Ji. Wah, kurang 2 juta bahasa dulu lah iya toh. Iya tapi yo masalah diculek ngono iki lho. Utang duwe 2 juta Ji. Kayak ono gawe bayar syariah. Kayak ono. Bapak syariah BRI yo. BRI ditang pira? Akeh utangku. Akeh. Cukupe pira? 2 juta wis. Gak kurang. Tut. Ngomong petuk sing akeh menisan. Iki tadi wong sugih. Kok nek utang lu mesisan kebutuhanmu. 3 juta. 3 juta lah BRI-mu. Lah anak bojomu kate kok ingoni apa jajal. Mesisan kudu lho. Iya. Mesisan. Bener omonganmu. Jangkep ono 5 juta Ji. 5 juta. Iya. Wis, aku pira? Alah wong sekonco ya padha mek kentut ngono lho, Go. 5 juta? Iya. 5 juta? Termasuk 10. Iya. Nang Obang. Lho. Kok nang bank ya apa? Iya. Rumah sama aku ki bang utangi. Lho alah. Kon niku tak delok saiki wis sugih. Trekmu tambah 1. Mange loro saiki 3. Sawahmu tas tuku 2 hektar. Rong bau. Bau kiwa karo bau tengen.
duwe tut. Sapimu mbok titip-titipno. Wah, tak titip-titipno nduk blate. Odong-odonge ya duwe. Duwe. Odo papat gak ketinggalan. Motor Avanza. Ah, Avanza. Avanza rodo papat. Warna ireng. Kasih iki dijaluk debt collector. Asu kok. Buka rahasiane wong. Limang wes saiki ngene. Iya, ya. Kono ora usah utang. Lho, tak kei ae. Alhamdulillah tuh. utang Ji. Wis ta ora usah utang tak kei. Kon iku nglulu ta yo. Ora temenan. Wong ora sepisan kok goroh, Dik. Padha tuweke lho aja nglulu lho. Ora. Gua percaya. Masalah. Oh, duit mateng. Lho, iya mateng. Mari dikarep duit. Lah, bang gak mateng. Mateng duit. Yo, Duwe wong sugih kok abang-abang. pakai amplop dumel wong loro. Aku ki utang Ji. Wis ora usah utang. Utang apa ge nyaur? Iki temen ta? Lah gak temen iku. Ikhlas ah. Ikhlas. Lho wis nang ngono ya matur nuwun. Wis dumel loro. Suwun Ji. Iya, ojo geger ya. Iya, gak. Nek geger kan bacokan darane aku sing gawe perkara. Gak matur suwun. Iki tak dombe konten. Dumen. Iya. Rata. Ora utang lho ya. Ora utang. Ojo patik korupsi. Ya wis. Bacok kon. Matur nuwun Ji. Iya. Iya, Cak, matur suwun. Iya, temen. Ojo dibuka-buka nek gawe sapu adoh. Iya. Oh, bener iku bener. Apik atimu Ji. Yo, aku biasa apik atiku. Lho, Utang gak temen. Dadi ke. iya, Cak. Halo. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Suwun Ji ya. Iya. Goro. Kak. Soge Jawa, ganteng, tapi koplak iku ngono. Lulu. Kon ora napa? Koplak. Sopo? Lah kamu. Soge ganteng duwe tegal salah. Oh, ya ampun nek ngono. Ngene lho dadi wong salah dari koplak. Ya. Matur nuwun. Alah. Ji. Lah ya kentir sawangan niku. Lah ya utang gak dikeki. Malah dikeki tok. Wong sugih iku gak kena samune nek tagi biyen mleki ibarat petinju aja kate duwe digegem banyu digegem lho gak netes. Tet iki kena ditagih, Tet. Taji ku gak tau goro ngekei utang-utang. Kan iku lho gak ro kapan taji ta. Berarti iki dikeki ya. Iya, kowe nek dibuka ditum. Iku ngono. Iya. Matur nuwun, Ji, matur nuwun. Wong loro. Pokoke sing penting aja sampai korupsi. Korupsi saiki dientekno mbek Pak Prabowo polane. Temen tak kandhane wis nang ae didum. Taji ngekei gak titik-titik. Wis jelas iki kena digawe bayar. Apa sih karepe taji iki? Wis ayo aja kakek ngomong kok apa ngurusi taji. Wis ayo bagi. Iki lho duwe. Apa? Lah mosok nen aku ambek awakmu ku lho wis gerang-gerang. Mosok kok dikek dhuwit 2000 lepes iki lho. Nih, Tut, awakmu iku ustaz lho ya, guru ngaji lho ya. Terus tak tinggal noleh kok duwe kok korupsi sih. alah Tet. Sisene wong akeh iki lho. Isine ya mek iki kita. Kan iku temen aduh. Wah, sisene wong akeh iki lho. Iki tok, Tet. Niki asli ya, ngekei 2000. Asli ta? Ya mek iki tok, Tet. Nah, ini ya dibacok matani taji kuwi rek. Wong gerang-gerang Berarti taji ku ngenyek aku mbek awakmu. lah jelas e Nyepele aku mbek awakmu. isini ae. Dume sugih sombong. Ya, awas konji taji. Lah iya kaya ngene iki lho. iya. Sumgo didelok wong kene kaya awake iki gak iso nyaur utang gak oleh dikek. Oh, alah wis. Balung gorong sambung ditabrak. Aduh. Iki ku yo mendelep liyan. Apa nih? Iku. Pentile mendelep. Mang nabrak kuntet ngono lho. Lah iya. Gak bermasalah. Nabrak aku lho. Kadudunan teko tretes arek iki rek. Kakekmu. Keleke loro, Pak. Kelek dengkulmu ngono. Gurung mari iki goblok, gurung waras. Pak, tulungan aku, Pak. Tulungono. Takon jenenge Tet. Lah perkara tulungane kelapa lho. Apa
Dirabekno makku. Gelem mau. Ya Lek wong dirabekno mau dirabeni gelem ki apa iki? Tapi Pak Danang gelem. tat undat Iya, Ibu. sing kok pilih iku lho Pak, jenengan iki ana barang antik kok gak arep, Dik. Tet jane arek potongan ngene iki rega piro Tet Iki aku lho ya, biasa aku yo mantep 70. Lancang. Gak dijual, Bos. kon iku lho sampe nabrak-nabrak iku lapo Karene supir tebu ya kene. Makanya dirabekno makku. Lah tidak. Ya mau aku kate dirabekno mbek perampok, sapa gelem? Mbek perampok. Le, masih perampok iki nek oleh kaya akeh goblok. Ya mau kanene Wow. lho. Tambah. Sapa? Dewadana. Pak, nek jenengan mboten beto yatra, kula sili sak slegrengan. ngene Tet arek iki rupane ku wis gak kena disemayani terno Tet serahno Tet wis serahno Tet Bapak Budi Wijaya kelangan tambah sitok gak apa-apa Sak slegrengan lho, Pak. Wis diangkit nyilih gawe buwung nek lho. Ayo, nek kate gak nyawer Paranono. Aku siap untukmu gak wani ya. Ayo. Aku ndredeg. Heh? Aku ndredeg. Oto-oto ya ndredeg iku. Ndredeg ngejer ngono lho. Jelas disawer. Lapa? Gogor-gogor kelek. ngene lho Pak Dana Pak Dana, aku cinta kamu kok nang dikabyuk bojone? Sing dikapyo bojone sapa? Sing dikapyo bojone iki apa awakmu? lho ya apa Kok tak kandhani. Wonge ngomong. Ketoke ae DPR tapi licik. lapo Gak wani gendaan. lambene iki Lah wong aku masih dagelan gendaan aku lho telu. iku DPR gak wani gendaan. Peta telu kula ndi telu? Sing Mojokerto. Lamongan. Balong panggang iku Iya. jare gak dadi. Purik sementara. gendakane kuntet iki telu tapi kabeh gak ana ndase Kuwi wapi ndang tongkol ngono. Wis aku tulungono ta, Pak. Kuntet. Pak Dana iki wakil rakyat Ya iya. kena dadi contone rakyat Katane ana apa ae ditumbuke kok arep dhewe. yo wis Seorang pemimpin yo ngono iku. mang wis tak dongakno akeh-akeh Iya. mangsan muga-muga masyarakat iki tetep eling karo wakil rakyat jenenge Pak Agus Setia Dan Wardana. Mardan gak ana wong jujur nek gak wong iki. Bisi-bisi aku. Ya apa? Tet ojo seneng diterapi DPR. Lan apa Pak? DPR gak tau sapa omah ngene. Tugasnya akeh. Aku gelem apa, Pak? Lho, ngetek Lah tapi nek bojo ngene gak ditunggoki yo eman deh. Aku tulungono wis. Yes. Pak Dana nek gak gelem aku tulungono, Pak. awakmu lak mari diparingi dhuwit Pak Dana. Kok dhisik ta? Wong tak gak menrene yo sepisan. Ambek pacane kok ketoke akrab. Kok wis tau digawa ping pira? Loh, bolak-balik WA-ne lo tak blokir. Apa? WA-ne tak blokir. Lho, WA-ne diblokir. Iya tak blokir. Mari diboken Iya diblokir. tak blokir. Lah sing blok mburi kok sapa? Ngene lho. Awakmu lak mari dikek dhuwit. Cara matur nuwun. Ngene, Pak Dana. Ayo. Pak Dana, Iki
Ihi. Kok tak kandhani ihi sing biasa. Sopan kadang ihi. Aja ihi. Kok digarep kok mburi dilombok kon kok. Arek kaya ngene iki Kuntet, arek iki njaluk pertolongan. Apa maumu? Aku sampean tulungi wis, aku turu ngene sampean wis. Melok turu nggonku. Turu omah sampean. Omahku iki cilik, keluargaku akeh. Melok ono omahe Kuntet ae. Iya, Cak, turu omahe sampean ae, Cak. aja ngono ta. Sampean jare kan ndek gendaan telu tambah siji apa sih gak apa-apa. Ngene lho, ya nuwun sewu kok aku jare gak gelem nek nulung aku terangan gak iso, tapi nek nuluk iso. Lambimu. Apa? Aku muni nulung lu ambek ngombe dadine nulung. Arek iki kate dikawinno wong tuane, timbangane digebuki melarikan diri. Tulungan ke omahmu. Ngono ah. Ke omahmu. Tapi kerarek kaya iwat rasa ngene kok. Seret. Oh, Kang Ganjel. Kang niki wong Tegarisan. Kok dhisik tut. Kon Tulungi Taga. Iya. Kon gak usah tangan Taga. Lha apa? Nek gak usah tangan gawane padanan tut. Kuwi retos. Ngene, nek kon butuh panggonan mergo minggat ki awakmu. Aja melok aku, aja melok Kuntet. Sapa padana? Padan. Bola-bola padana. Wong wedi ambek aku. Aku ki kerut-kerut nyawang awakmu iki. Wedi diplider. Ngandel aku melok Taji. Taji ku sapa? Taji ku wong sugih. Wis sugih ya. Sugih gak duwe bojo. Mane bojo. Kate wonge luman. Upama awakmu melok nduk kono, langsung ditukokno Avanza awakmu. Kok temen. Jalan Mawar nomor 75. Iku gak dalan nang kuburan niku apa? Kuburan dengkulmu kono. Jalan Mawar. Omah pojokan tingkat Cet Sokrat. Iku kantor polisi. Ya Allah, kok kantor polisi. Temen ta, kena ditututi aku. Gak sepiro gede. Ya, gak sepiro gede. Ketok klambine mirip ambek awakmu, ya iku wong iku. Padana. Dana maneh ya dana nah minggat ono Ngene padana ta kajem. Sepurane aku ambek Kentut gak iso nulung akeh-akeh, iso ku nulung men duduna. Budalo nang omahe Pak Taji. Perapatan. Nah, perapatan kuno mang, belok kanan titik ana cat ijo tingkat 3 iku omahe Pak Taji. Cet ijo. Cat ijo tingkat 3. Iku Koramil, Pak. Koramil. kon kok apal ambek kantor polisi. Aku tahu diku. Ditangkap. Tahu dicakup. Wis nang omahe Taji. Kon teko kono langsung njaluk opangku, sayangen langsung njaluk apa? Gak bojo. Bojone mati. Nek kono ana wong wedok iku babune pembantu. Ana wong wedok siji ku babune. Pembantune. Heeh. Iya. Ya sabener ana ya. Iya. Ya, hati-hati. Wah, Pak. ana iki nyawang padana. Nyawang padana kok kaya wong arek keroken. Wong ana layangan nedek mbok nang digarap. Dulur-dulur, sinten sing rumoso kelangan sapi puan? Assalamualaikum salam kaki danyang sing baru dusun Sadaeng.
bawang abang nyimpang bawang putih nyekre tebak basa lelek kali asem dudu kok kene nggonmu tuh oleh wong Madura Demura ya ngene iki. Madura. Wong Madura. Jandan badan ada mau ngocake tapor iki mate ya, Dok. Mon bedebok mon bede. Beda apa? Bede gelen. Ole holang para ona kang Madura. Ngaprete peno mek iso nyanyi aja nyanyi tak bacok tangkemmu tetanus bongko peno mon ria mon salamon tuwek padha pringisan ini mon ria ora bisa ngocak Madura Bu weh gak iso ngomong Madura goblok jangkrik iki apoteka walajara netangale rek majeng tatonola pada molek duh mau ajeling odikna orang majengan pantal ombak capok angin selak aduh tut wis metro lah kok iso tak krawau lho kena sakmene kae sempang kak romasake tuan dokter capengan pote Jepang gampang ketireng lake monta pela senyare pese nyongoli iki janggilan kok malah dadi atraksi ya. Peno wong loro tuwek-tuwek aja bringsilan peno. Tangkem iki lho. Iki lho sing guyu iku apa jenenge jare nang Jawa? Masalah pringisan. Oh, pringisan. Pringisan kok bringsilan. Bringsilamu ana Pak BDR iki lho. Endi? Iku. Endi? Iki bojoku biyen. Berobong aku gak iso meteng. Aku dipegat apa sebabnya kon karo Pak Dana dadi bojone kok gak iso meteng padha lanange Andi sing jenenge Pak Dana ndi ndi Pak Celurasin jelas kalong maneh Pak atos-atos Pak iki rabies Pak. Awas copet bungurase wis nang balik pumpung durung wong iku teko Matawuran. Mbek mamae. Ayo. Peno nang kene kait mau apa cek tas ket mau. Ana semliwere arek wedok ayu koyo aku apa enggak? Ayu. Tapi gak koyo awakmu. Arek cilik lencir kuning. Oh iya. Iku anakku. Aku kandungan lemah. Anakku mek kare situ. Mek sampe anakku gak ketemu mati peno. Aku dhisik tak takon. Awake cilik arek ayu digawa Pak Dana. Sopo jenenge Pak Dana? Digawa Pak Dana. Sing brengosen iki. Lha iku dhisik ta. Mek anakku gak kok balekno. Brengemu tak bubuti penuh. Rumah kamu kan jerakan petik aku mek ketok wong brengosen. Aku merangsang iki
jedinge apik kok ana ciduke. Nek cibuke kuwi roto. Roto apane tak tole nang jeding sebelah gak ana ciduke. Ana karene cet tak gawe cewek bleng. Tak delok ndasku abang kabeh kena cet. Wong karene meni digawe. Meneh-maneh tuan rumah sing duwe gedung kene kek ana selot. Mosok selote dikei ban. Sing ngantri ngoyo akeh. Selote kok. Begitu aku ngoyo, aku wedi ndek arek-arek mendem. Aku ngoyo model ngene. Tak ganjel sikil. Kok bisa? Awakmu ngene lho lato-latomu ketok goblok. Masih ketok apa wong aku wedok? Aku wedok. Bener kepengin tak pancal bener. Ngene lho, Bung. Wae riko manglandeleki anak. Anakku arek wedok cilik. Jenenge Nana. Nana wo ah. Nana. Iku aku biyen nyangsang apa jenenge nglairno sikile dhisik iku. Oh, Saisar. Saisar kan dibelek kene. Oh, nyungsang. Berhubung aku sing nglairno dibelek kene. Gak ngono kaya nyambik aja dekne itu. Anakku jenenge Sanana. Arek cilik. Ayu. Nggawa tas. Ngene ae lho. Arek iku mang disaut taji digawa nang hotel. Taji? Iya. Gawa anakku. Iya. Digawa nang hotel. Iya. Masalah itu tuh digawa nang hotel. Terus Tajiku kenceng manis gak iso ngadeg. oh gak kena semono. Anakmu kan jek perawan. Berapa jak lanceng? Digawa nang omahe Taji. Mbut diapakno aku ora ngerti. Waduh, Taji! Taji! Moncak-ocakan ning Madura. Daging lo melek tolang lo todus. Mate setia, lego mate. Empate ning Taji! Wong kaya kudane lho. Lah iku kaya apa tut? Kriwian dadi grojokan. Aku mah ya keprocot setake. Ibarate glandang carang teko pucuk. Perkara bakal gedhe sing mburi. Pompong durung ana kedadean apa-apa. Ayo ditututi tut. Ayo. Bojo duwe bojo ya percuma gak tau sapa omah. Alon becik gak duwe bojo ngono tambah seneng aku. Gak karuan sing lelesi. Karo sing ngenteni lho. Bojo gak tau sapa omah sapa embong ae. Rumah sama aku gendeng lho. Eling omah. Lah eling oleh gawe. Endi oleh gawe? Lah iki wong panggunge lodrok kok omah. Saumpama blok. Lapo boleh? Lapo boleh? Ora nang mendina metu usaha. Saya dadak usaha.
Aja ngomong pasti lho, dihukum lho. Gak keliru ta, Cak. Kok gak 5.000-an ah? Kan mripat wae ketoke abang. Nek. Mripat wae ketoke abang. Nek. Mripat ketoke abang. Gatuk iki. Bola nang plaplek. Lah kan gak plek-plek wong awakmu lek metu oleh dhuwit kok gawe nang pura. Oleh dhuwit kok gawe budal nang gendakamu. Golek loro nduk omah. Bodohmu sing rambut. Wong lanang kok mencari hiburan tanpa hiburan. Iki lho dedel. Sik balen ono. Wong lanang hiburan. Wong lanang golek purel iku untuk hiburan. Tanpa hiburan purel. Iki lho dedel. Lah lek kabeh wong lanang jangan kaya awakmu. Wong wedok gak gelem dadi bojomu. Jojo maneh. Sik. Ya ngene iki lho. Tuku tebu. Godhong tebu ijo-ijo. Kejak parian. Kejak parian. Oh iya, kejak parian. Iya. Kari basah. Ijo. Muga-muga dosa. Kace. Ijo-ijo godhong tebu. Terus Tebu tengahe bongkeng. De bojo luwemu. Sing ngapi. Ayo diseruduk sing kaya banteng. kok apik parian. Lho ya jelas. Kok apik? Anggapmu kontak sing iso. Wah, kok ora iso. Yo. Lah nek kok terima pariane iso aku tak. Lho. Ya pancamu jajal. Ya. Lah apa brip aku brip? Apa brip? Dikocok aku. Oh, berobor ikan lele. Terus Terus ya. Ya. Tadi gak iso tani le. Oh, borobor ikan lele. Nek turu mlumah tak MG. Apa kowe? Ayo jajal. Wes aku tok. Iya. Aja enak aku. Apa? Tuku kanjeng Cak. Nang gone ngaduk. Terus Tadi kok gone ancuk. Apa? wedok miso. Loh. Wong wedok metu, wong wedok wani karo wong lanang, iku dikarenakan wong lanang gak bener. Nek wong lanang bener gak mungkin wong wedok metu. Ayo takono wong wedok sakmene kae. Ayo takono. Takono wong wedok. Oh. Aku wong lanang. Ayo takono wong wedok. Oh, enek wong wedok kok. Enak kok. Kok matamu tawangan kok. Matamu dhewe. Tawangan gak perlu kae wong wedok. Anggap wong lanang kok. Yung, Ayo. yung ting. Walane gak bener ki wong wedok ki murid-murid ta. Hei yung ting. Aja. Leh. Wong wedok kok aja sok kenek sariawan cocot. Ngerti kan? Yo. Nek wong wedok nyotot terus iku menenek mati. Sing bejat cocote dhisik. Sama salah ya, Pak. Iya ya, Pak ya. Kok gak tekno bojoku ya, Pak ya. Matane wis tuwek elek kok ya. Akeh gantine ya, Pak ya. Ganti sapa? Enak, Pak ya. Alah. Uluh. Kapok tau iki cocote.
wong kok sok. Wis gak usah kakek ngomong. Nduk omahe aku kate bayar arisan. Oh, ora sarisan alasan. Lah aku oleh arisan, oleh duit. Kok dene kae gendakmu, he? Apa orang gladeh uripmu? Kon kok jokok muni gendak-gendakan lho ya. Kon ki tak cukupi lho ya. Apa sing kok tuku? Kalung tukone sapa? Konku dhewe. Kacau wis. Uang kok. Aku kan iki. Iki apa iki? Wis ngono kok nangkep. Karepmu ku piye? Kok iso diwur-wuri? Aku kate bayar arisan. Ya. Pokoke iki golek ana tipake sikile gedhe. Iku berarti wong lanang. Lah nek tipake cilik berarti ku wong wedok. Lah nek jinjit, Berarti ku kiri. wah suwun iki. Lah apa kira pedaya iki? Lho lah ya. Pokoke aja metu teko omah. Nek sampe enek tipak cilik berarti ku gendakmu sing moro. Ah, iki kau bengi. Kok jange metu ndi jange? Ayo. Ayo metu ndi kan jange? Ayo. Iya ya. Metu ndi jange? Ayo kapo. Ayo kan kurang akal aku. Kurang akal piye ora iso. Ora iso. Lah ni. Tibake pinter. Kok wedok kancil iki. Oh, wis. Wo. Kaya ngene iki piye iki? Wadele. Stop. Aduh, kacau. Iku cediki. Apa sih? Aduh. Kon iki mencolot to. Apa? Kok malah aku iki kok pengerit bojoku. Nek sikile iki dicai-cai wis. Aku yo melok. Oh, yo ngene kok. Oleh dicai. Meneh tak tukokno celana bedah digawe. Keren. Dondoman. Lek adi dondo. Celanamu bedah ya kene. Kok enek? Ada ngono tak disamu padana lho isi. Nunggu. Kon kiaran sing yo. Gut, gut, Di munggut. Pantes. Tedawan janggut. Pak, Ada apa sih? Bapak, Ada apa? Bapak. Iki disaur kagak iki? Pak. Dijanjangi, yo dirogoh apa? Gak kena ye. Aku oleh turu kene ta, Pak? Oleh turu kene ta, Pak? Kate nanti bro. Oke.
Gawe panganan apa? Sama takok wong-wong. Aku nelek omah kene, aku meneh tukokno motor yo, Pak yo. Oh, aja kuwatir. Tak tukokno roda papat pendoso atuh. Gorong enek sak jam. Gorong enek sak jam. Sayang. Sayang. Aduh, Cak. Aku gorong enek sak jam tinggal kon-kon kok sayang-sayangan, Cak. Kok benci. Aku kok bandeng-bandengno, Cak. Alah, aku mangsik kandhani dari iki babu sampean ya. Ya iki buruhku, babu. Buruh. Pak, aku gaweno kopi. Gawe kopi, Nduk. Mbek sayangku. Gawe kopi, Nduk. Aki, Nduk. Kopi. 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 Ora gawe kopi teh, Nduk ya. Kopi, Cak. Ja. Dikasih susu, dikasih susu. Susu, Nduk. Nggih. Susu. Nggih. Nggih. Ah. Sayangku kok gitu dewe sih. Tahu kere. Nek. Ampun. Berubah ikan lele. Apa? Ya babang ngene. Kok terus no? Kok terus aja? Heh, kok tambah panas lagi kok? Rene. Goblok sebong beleng goblok. Sayang, Iya, sayang. kamu tahu bintang? Eh? Oh, jono dong. Iya, sayang. Terus no? Kamu tahu bintang Tahu, sayang. tidak meninggal langitnya. Nah, seperti kamu. Sabunnya lagi deh. Terus no? Bakal apa gitu mesti bedek. Terus no, sayang. Iya, salah teman. Terus no? Ini. Iki apamu? Sundel iki apamu? Sundel. Iki sundel kan bolonge. Aku bedane. Ya. Bedane. Kok becicak, kodok. Kodok ora tarik apa? Saiki males-males kok gedaan. Heh? Coba ya. Sayang, kok kita kebrowo ya? Sayang. Lu, Gunung Bromo mlaku. Mati kok mati gak ketawa iki. Tak goleki kon teko kono teko kene tungtek gentung terus tibake kon nang kene he demit Kon ngelona aku demit. Iya kon kuntilanak lho ya. konco kurang ajar kon Lho nek kurang ajar tiba kakek ajar. jarene kentut jarene kuntet kon nyinyi to anakku kon Ojo,
jange mana iki? Cek kurang ajar kon peno tuwek-tuwek kowani ambek anakku kon. Iya, Dek. Ngerti aku. Aku wong kene mek kepir mati kon saiki tak pateni kon. Wis patenono. Iya. Patenono. Iku. Ma. Kon niku yo wong wedok gak bener. Kon kon ngerti makmu dijebol. Kon tak olehno jeragan jenenge Hambrip kon gak gelem. Malah kon entuk rempesan gobes koyo ngene. Ma, lah Diapano kon ambek Taji? dikeruweki. Dikerowoki. Ma, Kang tak krowoki ya. ma delon tak ma. Kenapane? Aku bojone. Peno kurang ajar gak iso ndekek bojomu. Bojomu ngrowoki anakku. Kon nek kurang tuwek nyok krowono wek piye? Lu gute wake. Mek padha lanange ojo den-den mek piye orang medur gitu. Wis tak ma, wis den ma. Sawen ku mang ngomong nek padha lanang iki sampe dok. Iya lali. Jenengmu sapa? Tepaki engkok Mami Okta Sherly merintih di malam hari nyucui manuk. Jeneng Kedawa. Manuk kuli. Jenengmu Kedawan. Apa? Peno iku yang ngono duwe bojo nyap nyelanyapan. Kon iku berarti sing kurang ajar gak iso ngrambut bojo kon. Mek kon kurang. Yo, aja ngelokno aku. Mek kon jelas kurang rapet. Ulek rai iki lho. Mek wekku rapet. Rapet kene kapet sak katok-katoke. Wis aja kaget omong kok iki lho patenono. Ajare bojoku iku kurang ajar. Bojomu kurang ajar. Wis baca. Ngeruweki aku patenono. Hei, anak tak kerowoki. Apa? Tak kerowoki kaya krotok. Anakku kok kerowoki. Padahal anakku kita olehno direktur jenenge Hambrip. Anakku kok kerowoki. Iki mu diapakno nak? Wah, iki tak sedot. Tak sedot, disedot. Iya, Bener apa enggak? Kon timbang nyedot iku, nyok sedoten iki lho. Ojo kurang ajar peno. Ojo wani ini mek ambek anake. Mboke tantangan. Aku mek perkara wong 1000 kaya raimu, gak wedi aku. Ayo gegeran ambek aku ini. Mek kurang ajar kon. Ayo. Perkara kuat. Aku wong wedok gak mundur. Tak karepku ayo.
jek mlebu separo. Mau aku jembek kok. Rame. Rame. Tolong segera awakmu. Tolong Luna Maya diperkosa. Loh, rambute. Nggak turu kaya batang sapi. Ora ajar iki, Cak. Ora. Wani ini ambek anakku. Kaji Anakku diuwek-uwek. gak salah apa-apa. Ojo melani lho beno. Lho, sing ngongkon anakmu rene iki mengaku. Mergo aku lara atiku ambek kaji. Aku ambek kuntet dikek dhuwit 2000. Penghinaan tadi. Walah, dadi kepala iku mang. Ya iya mangkel aku kok. Kajen sampean iku kebantu, Chan. Masa aku ambek kuntet lho, mbok kei dhuwit 2000 repis. Lakar gak niat ngekei ya wis. Tut, sepurane sing akeh. Aja dibaleni man. Gak bener nanggonku, sawahku pen. Ji, wis sing wis. Iki, Cak. Sing durung hati-hati. Ya, Mangkane ojo salah paham dhisik, Cak. Iki pamundutan teko perwakilan anggota dewan. Yo, Mas Kiki uga Umi Alwi. terus Serampat, Cak. oh serapat. ayo bengi iki Iya, Cak. nang desa Sedaeng. Aduh, nyari apa, Kak? Nontok Ludruk Budi Wijaya. Budi Wijaya. Ditangkap karo Pak Dana. Pak Dana, tak langkong. Pak Dana Raja Hasasan. Pak Dana Klebun Bededina, Kak. Pak Dana seorang anggota Dewan Pasuruan. Matur selangkong. Oh, yang sangat peduli dengan masyarakat. Begini lakone apik. Lakone apa? Lakone Putri Gunung. Aduh, ayo, Cak, didelok sampai tutup acarane Ludruk Budi Wijaya, Cak. Lakone Putri Gunung. Mau wong kene ya wis tak dongakno kabeh. Saiki ayo njaluk pangestu karo dulur-dulur kene dengan harapan semoga Budi Wijaya Tetap jaya.